berani tenan iki aku mau. Iya. Berani tenan ya. Kok enek penguripan koyo ini iki. Kancane sing entene ket mau kok ya. Yo, dina digasne yo. Gas. Tadi ngin lo cah, si ikhlas. Iki jenenge hikmah, hikmah kuwi. Neng jero niki ono amanah, sing kudu mbok cekel. Amanah kuwi ancen abot. Anjen kesel toh, tapi awak pengen mulia kan? Yo kuwi kudu rekoso dhisik. Nah neng jero hikmah, kuwi gandengane barokah. Nah barokah kuwi ono loro. Dohir karo batin. Nek sing dohir ya contone ya kaya awakmu sedurunge mlebu nang dalem urung iso masak. Saiki kamu iso masak, iso goreng tahu. Lak sing batin min haisu layah tasib ngono. Tau to krungu? Ya, kata-katane min haisu layah tasib. Sik dadi rahasiane Gusti Allah. Ga iso awakmu tok rasakno saiki. Dadi sing sabar. Dinteni ae. Semoga-moga keselmu kabeh dadi mahar ilmumu. Muga-muga barokah. Ilmune dhewe manfaat kangge dunya akhirat. Amin.